Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatil liqaumin yatafakkarun. Al-ayah ma ba'du. Dumateng keluarga agung Bapak Suhardi, Ibu Windy Aningsih, sak keluarga ingkang tansah kula hormati, ingkang tansah kula mulyakaken. Dumateng keluarga agung Bapak Ike Wahyu Indragara beserta Ibu Jasminah beserta rombongan ingkang tansah kula hormati ugi ingkang tansah kula mulyakaken. Sedaya Bapak Ibu wonten ing enjang menjelang siang menika ingkang tansah kula hormati. Langkung rumiyin sepindah monggo kita sareng-sareng tansah muji syukur sadalam Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun maringkan karahmatan, taufik serta hidayah sehingga wekdal enjang menjiang siang menika kita saged ngawontenaken acara menika akad nikah ugi acara lamaran wonten ing dinten menika kanthi boten wonten alangan setunggal punapa. Amin Allahumma amin. Kaping kalih selawat serta salam dan kesupen kita aturaken dumateng junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sedaya umat Islam tansah mawantu-wantu syafaatipun pitulunganipun saat wekdal dinten menika ngantos benjang ila yaumil qiyamah. Amin Allahumma amin. Dumateng Bapak saha Ibu ingkang tansah kula hormati, kula mewakili keluarga agung saking Bapak Ike Wahyu Indragara beserta Ibu Jasminah sepidang nggih menika silaturahim keluarga agung Bapak Hardi Suhardi Ibu Windy Aningsih sepidang nggih menika ngaturaken jambe suruh gedang setangkep sakdanipun. Jambe suruh tegesipun nggih menika rasanipun geter nggih. Lah kanthi nika kalujukaken dumateng pengantin kakalih Mas Widya, Mas Widya kalih Mbak sapa iki? Mbak Ulfia Febriana menika mangke di dalam ngadhapi pagesangan nggih ana geter ana pait nggih tujuanipun disangga bareng-bareng. Lah niku artine nggih menika mulane ana wong Jawa ngaturna jambe suruh gedang setangkep lan saandhanipun mesti wonten niku. Sepida ngaturaken nggih menika wau jambe suruh sandhanipun sedaya ingkang dipun beto keluarga agung saking keluarga Bapak Ike Wahyu Indragara beserta Ibu Jasminah napa ingkang dipun beto kala wau isinipun nggih kula mboten ngertos, pokoke sing dibeto niku wonten wau nggih macem-macem wonten kulkas ana saandhanipun nggih. Menika mangke keluarga agung saking Bapak Suhardi, Ibu Andi, Ibu Windy Aningsih kersa nggih menika nampi napa ingkang dipun beto saking keluarga agung saking Bapak Ike kala wau. Saderengipun kula matur nuwun sanget dhateng keluarga agung Bapak Suhardi, Ibu Windy Aningsih ingkang sampun nampi keluarga agung saking Bapak Ike, Ibu Jasminah sedaya ingkang dipun
aturaken dhateng keluarga agung Bapak Ike Bu Jasminah kula wau kula mewakili matur nuwun sak kata-kataipun. Masuk pasugata unjukan asadanipun mugi-mugi sedaya dados amal ingkang barokah, ingkang manfaat, ingkang tansah dipuridani Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Lan ugi kula mewakili keluarga agung Bapak Ike Wahyu Indragara beserta Ibu Jasminah boten saged maringipun napa-napa namung ingkang dipun beto kala wau mugi-mugi dados amal sedekah keluarga agung sing Bapak Suhardi Ibu Windy Aningsih mugi-mugi tansah bermanfaat fid dini wa dunya hatal akhirah. Amin Allahumma amin. Lan ugi kala namung nggih menika titip dhateng keluarga agung Bapak Suhardi Ibu Windy Aningsih dateng nggih menika Mas Awidya Takhta Dewi Indra Mukti. Kula titip dumateng keluarga agung Bapak Suhardi beserta Ibu bilih wonten mangke manggen wonten ing Duku Kecipir. Wonten keluarga agung Bapak Suhardi kula nyuwun bimbinganipun saking segi akhlakipun, segi kemasyarakatipun, ugi saking segi segi ibadahipun kula nyuwun nggih menika bimbinganipun keluarga agung Bapak Suhardi Ibu Windy Aningsih. Semono ugi mangke Ibu Mbak Ulfia Febriana Hadiningsih wonten ing Duku Punden wonten kargo agung saking Bapak Ike Wahyu Indragara bilih napa kemawon mangke nyuwun bimbinganipun saking Bapak Ike Wahyu Indragara beserta Ibu Jasminah bimbing dhateng nggih menika Mbak Ulfia Febriana Hadiningsih. Dumateng Bapak Ibu sang hormati napa ingkang dipun beto khususipun saking nggih menika keluarga agung Bapak Ike Wahyu Indragara ingkang wonten apelipun ten pundi kemawon nggih mesti ana apele. Mulane kula suwun dhateng nggih menika Mas Evidia Takhta Dewi Indra Mukti, Mbak Ulfia Febrianingsih ampun kuwatir. Nggih, ampun kuwatir Mbak Ulfia Febrianingsih Vivi Briana Hadiningsih ingkang pun beto Mas Evidia sing ana apele menika kanthi nggih menika membawa arti bahwa apel menika nek cara Mas Widya Takhta Dewi Indra Mukti nggih menika aja kuwatir. Aja kuwatir istriku Ulfia Febriana Hadiningsih apel pertanda nggih menika akulah pelindungmu. Mugi-mugi menawi Mbak Ulfia Febriana Hadiningsih dipun ganggu napa kemawon Mas Widya Takhta Dewi Indra Mukti siap nggih menika dadi pelindung. Mulane apel akulah pelindungmu. Lah menika. Bapak Ibu yang hormati, mangke sapadanipun acara menika atur pasrah nggih wonten ing enjang menjelang siang menika kula mewakili keluarga agung saking Bapak Ike Wahyu Indragara beserta Ibu Jasminah ajeng nyuwun pamit. Nggih, mangke wangsul wonten ing punden malih kula nyuwun doaipun mugi-mugi kula sak rombongan anggenipun mangke wangsul wonten ing Duka Punden pinaringan sedaya selamat ngantos mangke tujuanipun boten wonten alangan setunggal punapa. Amin Allahumma amin. Mekaten boten kathah ngasih kula aturaken wonten ing siang menika sepida malih kula mulai awal dumugi akhir wonten kekiran pangapunten wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur supaduwun kula aturaken dumateng panjenenganipun Bapak Intono minangka talang atur saking keluarga ageng saking panjenenganipun Bapak Ike Wahyu Indragara sekalian Ibu Jasminah. Tatas titis tetes menapa ingkang dipun aturaken saking panjenenganipun Bapak Intono sepida malih kawula pribadi ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan. Para rawuh kakung Maya Putri ingkang tansah dados kinurmatan pinuju adicara salajengipun nuju menika pinampi Indoninjih ingkang dados talanging atur saking keluarga ageng panjenenganipun Bapak Suhardi dalah panjenenganipun Bunda Windy Aningsih pramila saking panjenenganipun Bapak Haji Sarwati wekdal sak cekapipun kula sumanggaaken.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrofil mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'du. Qadaratal muhtaramin, para alim, para kiai, sesepuh dalah bin sepuh ingkang sadhu dat kinurmatan, langkung-langkung dumateng kadang besan panjenenganipun Bapak Ike Dal Ibu Jasminah ingkang sanget kula mulyakaken, ugi boten kata lumpen wakil saking Bapak Ike panjenenganipun Bapak Ustadz Intono ingkang kula hormati, tamu undangan ingkang hadir sang menika ingkang kula hormati ugi babil khusus dumateng Sokibul Hajah panjenenganipun Bapak Hardi Dal Ibu Wiwin tilang sakeluarga ingkang hormati, lan boten kesupen ugi rombongan pangombyong penganten kakung ingkang kawula tresnani. Kepareng sadèrèngipun monggo tansah sareng-sareng ngucapken puji syukur wonten ngarsanipun Allah awit saking rahmat hidayah pinanihipun sehingga ingkang menika sami saged rawuh saperlu aneksani anggenipun nikahan Mas Evi dalam Mbak Ulfia kanthi kawontenan sehat boten wonten lalang sedaya menapa. Selawat salam tansah guyuk Nabi Agung Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kiageng syafaatipun wiwit siang menika ngantos biang dinten kiamat, amin Allahumma amin. Sedaya ingkang rawuh ingkang hormati kepareng matur dinatur kawula amin angkani wakil saking Bapak Hardi Dal Ibu Wiwin kinen matur wonten kansenipun Bapak Ike Dal Ibu Jasminah ingkang sepindah ngaturaken kesugingan so sugeng rawuh lan matur nuwun sanget atas rawuhipun, mugi-mugi mbekta berkah so barokah so nuwuhaken pasederekan kang rumaket, amin Allahumma amin. Kejawi saking menika ugi Bapak Hardi sakeluarga kejawi ngaturaken kesugengan ugi nyuwun pangapunten mbok bilih anggenipun nampi rawuh Bapak Ike dalah sak rombongan wonten kekiranganipun sae menika papan palenggahan langkung-langkung pakurmatan Bapak Hardi Dal Ibu Wiwin nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun. Ingkang salebetipun dumateng bapak-bapak Bapak Hardi namung ngaturaken sugeng lenggah sugeng pinarak sinambi ngresepi menapa ingkang sampun kaaturaken wonten acara bendera sami. Bapak Ibu ingkang hormati, nampi atur saking Bapak Ike lumantar Bapak Intono ingkang wasipun ngaturaken jambe suruh. Kawula minangka wakil saking Bapak Hardi kula tampi kanthi bingah, kanthi bombong manah kadya kejurukan Wukir Sari saha Samudra Madu saking bingahipun. Namung Bapak Hardi dalah sakeluarga boten saged paring piwales menapa ingkang dipun aturaken Bapak Ike dalah Ibu Jasminah, mugi-mugi wonten manfaatipun dumateng khususipun dumateng kemanten kekalih. Lan mugi-mugi napa ingkang dipun aturaken kalawau Bapak Hardi ugi boten saged paring piwales sedaya dipun pasrahaken wonten ngarsanipun Allah. Mugi-mugi amal sae Bapak Ike Dal Ibu Jasminah dipun pales ingkang langkung kathah saha barokah, amin Allahumma amin. Ingkang salajengipun kala wau Pak Intono, Bapak Intono nitipaken putra nggih. Nika kanggene kawula kirang pas. Gandeng sampun ijab sehingga Mas Evit sampun dados putranipun Bapak Hardi. Pramila boten sisah dipun titipaken, pun pasrahaken kemawon. Mugi-mugi lare menika mangke saged dipun bina kanthi sae sehingga saged
mikul dhuwur njunjung mikul jero ndundung dhuwur tiyang sepahipun kekalih ya. Sehingga saged kangge tepo palupi sederek-sederek ingkang wonten wilayah khususipun wilayah RW kalih Duka Kecipir. Sebilah malih menapa ingkang dipun aturaken kula tampi minangka wakil saking Pak Hardi kanthi bingah saha bombonge manah. Ingkang salajengipun kala wau kok Pak Mudin kok enggal-enggal pamitan. Pramila saking menika mbok pancen memang ngersakake kondur kawula minangka wakil Pak Hardi yo ngaturaken Sugeng kondur wondene ingkang tasih ngersakaken hiburan mboten nderek kondur mboten napa-napa nggih. Ingkang ngersakake nderek hiburan mboten nderek kondur mboten napa-napa malah kaduwung ingkang saged nyanyi kula aturi minggah wonten panggung mangke saged nyanyi. Mekaten ingkang saged kula aturaken sedaya kekilafan nyuwun pamunten kula akhiri bila wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun.